Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana nang channel tim ANP ya, bro. Ini vlog pertama kali di rumahnya Bangkus. Yes, ini vlog lagap deh sepurane bro nek. Ini vlog jajalan. Vlog jajalan iki Bu ya. Saya urung iso anu kok. Rong patah iso omong. Ya, maklumi ae, Bro. Ya, kali berangkat sekolah salib sik nang. Salim bapak saya. Kegiatan pagi hari ini ngombe kopi. Udah sawan di tas ya. Apa mau ngopo iki? Bu. Apa mau ngopo iki, Bu? Omong apa yang ngene iki nek esuk dibuat ngeter anak sekolah kok. Ngurusi anak sekolah. Kayak ngurusi anak sekolah sirene. Wis ngene iki nek esuk ki dibuat. Wes salim jero. Wis ndak salim Pak Budal. Assalamualaikum. Assalamualaikum, kok gak dijawab itu? Ayo. Enggak Budal, kok anak sing nyebrang ngene. Anak nyebrang nek ora anak nang tani ya. Dokternya tadi. Wis wong wis wani dhewe kok. Anak nyebrang. Enak. Di teman-teman ya. Delokno Desi Maryam, Bro. Kanane godhong yang iki anake telu iki, Bro. Papat jane tapi mati siji. Dan demi pacul gitu. Enggak sing nggak video. Iya toh, urung bar kok. Ngono kan masa ya terus. Lagi pirang menit iki. Yo, koyo ngombe kopi ya. Ya iya ben ra ngantuk, ya ben. Ben ra ngantuk. Ben ra ngantuk sirine. Apa kopi iki terus marai gak ngantuk? Lah sirine benar
video aku yo tekan biji ora mung diane ora ono. Jeremane sawah kan. Iya arek nanding pacul ketan. Masak sarapan. Nggih video yo gak gelem ngomong lho kowe iki. Lah wis jak ngomong ning kono lho. Oh, Yo ngono iki nyetutne polahku. iso ngetutno polahmu. Ya iya wong terayo bar nganjut terus sik sebarang kok. Piye ta kowe iki? Mosok ning kamar ya diketut. Yo ngresiki kamar yo tutno nyapu yo tutno kok sontra video yo ngono kuwi kok. Lah piye ora kegiatane akeh kok. Ora berlinggu kok. Ngetutne aku yo jemper kok. Kon video. Ada dani pacul lah. Wis sing dandani pacul, Ya. aku video. Ini keren. Wes. Dia Klenyek normal anyar-anyar nek. ya dadi benakne kondane sawah kok ben ditanduri neh brambange. Dut. Ibu. Bu. Endi lho? Lah windy videone. Lah ya ora roh. Piye to? Lah kowe iki ngelamu rekam ya? Aja dek mung yo ngono kuwi. Lah iki piye to? Lah alah. Balik sik ngene ya. Lah kok Lho kamerane mbok tutupi ae lho. Sapa? Ya kena tanganmu. Endi to? Gak iki. Iki dibaleni neh Mas iki. Kembali sik ya. Yo. Aja ngadeg. Kok iso kamera iso ngadeg. Kamera anyar lho. Rene. Hei. Rene. Rene. Waduh. 3.000. 3.000. Bu. Dut. Lucu kayak ngene iku terus kowe. Kalau ditutuki ke lanumu. Tuh nganumu tiga nutuki lemah. Jadi pacule kok ya ditulisi barang ya apa? Tulis yo
Ben gak kleru. Ala bar wi mobile ditutuki lho. Lah ya piye lho guys tutuk. Alah guyumu lho. Guyumu lho, Ndut. Alah rusak wi nek mbok tutuki ngono kuwi. Ngene nggo nutuk iki. Nggo nutuk iki lho. Senene ayah ke lho kuwi ati tumbasno neh. Dan tutuk iki tutuk. Aduh. Aduh. Guyu wae wae. Dah toh. Aduh. Gini. Wes Mas. Wis piro? Wis 11 luwe. Iki wis 11 luwe. Ndang. Wes. Wis dah tutup. Nang tutup nih. Ndang. Balik udah tutup. Gak iso aku ndang iki ya. Wis sik ngomong. Wis langsung tak tutup ae. Ndang. Ya sing ngene ya, Bro. Vlog hari ini subscribe, di like, komen. Ini kurangnya vlog hari ini komen. Taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.